Wong ngadeg, Mbak. Iya, bawa yang ngadeg. Oh ya. Mangga gelem kula, purun mawon. Kula sing tindak ngriku napa jenengan sing tindak ngriki? Kula ngriku nggih. Mboten. Bola nggih. Nadyan wujud temung paksi sampun siap, Mbak. Tasih wonten Mbah Demang lintune sing rawuh? 3. Oh 3? 3 nggih, Mbak. Alhamdulillah. Oh, alah nggih. Sinten ingkang rawuh? Ingkang rawuh Mbah Demang sinten mawon nggih? Saking pundi? Mangke kenalan piyambak dateng mriki ngoten. Nggih sulap kula e. Dipanggil mawon mangke nggih. Lah nggih sulap e kula ningali wingking nggih. Ya. Halo manis senang ngesep golek isi podang jenar Ibrahim nyanding bisa dadi ombo napa tombo? Tombo dang-dang dadi ombo. Tombo tindak ngriki sakniki menapa mengke Mbah Demang? Kula peksa napa kula paksa niki mangke? Oh dipeksa mawon. Wah, dipun tok-tok ngoten nggih. Oh Pak Dalang diaturi nganu jenengan memanggil beliau. Oh nggih. Monggo, yang ngaten saderengipun podang kuning dipun derekaken Mataraman. Ya. Monggo, pepunten kula panjenenganipun Bapak Mesni, Mbah Caduk, kalian Mbah Lurah, Mbah Lamiran. Oyo, oyo, oyo. Jane niki lek Kidalang iki jenenge Pak Basuki Singo
Wijaya. Nek lek karo bundane kok diceluk Sugeng Dalu Bu Cangik. Nek gane kok diceluk Cangik lho. Jan aneh ya. Lah iya iki wong seni tambah lagi wong seneng hobi. Ha nggih. Ya biasane nimbali ngejak ning Ponorogo. Sugeng Dalu matur nuwun wonten Desa Domjong, Pak Lurah, Pak Lamiran, Demang Desa Domjong. Kula nggih matur nuwun jumeneng wonten panggung ngoten iki nggih. Nggih. Nggih matur nuwun saking Pak Kapolsek, saking Pak Dan Ramil, Sora Wakil, Pak Camat ndi ora ning ya ora tak sebut iki. Pak Camat sik mantau wonten Depok. Nggih mboten napa. Wis matur nuwun muga-muga anggenipun Persih Desa menika saged lestari widodo. Amin. Mergo napa lek Persih Desa iki membersihkan diri, membersihkan hati. Warga masyarakat ya harus bersih, harus membersihkan hati. Muga-muga masyarakat di Samboto Putih subur makmur. Dompiong. Aku Samboto Putih ya kare kowe ngono. Yo iki kaya ngono tek apa yo kok eling dhisik iki. Desa Domjong mari ngene. Iki lho Mbak Rodarina tak mau. Pripun. Mari lek Lurah Domjong kuwi padha karo Lurah Boto Putih. Sami nggih, sami. Lurah Boto Putih padha karo Lurah Domjong. Dompiong. Mergo kecil ning Domjong luar biasa nomor 1 3 dapil. Lah ngoten niku lho. Luar biasa lek ora teko aku yo isin. Ngoten lho nggih. Mergo iki apa kaya ngapa menyangkut segala apapun. Ngoten nggih. Kula awan ya iki tak anggap bojoku nek ngene iki ya. Iki aku ngene lho, tak ngono. Aku ki larep rene ditukari bojoku, ngono lho. Nggih. Gara-garane aku arep rene iki domongi Pak Jarwadi ngirene kowe kok nang Domjong. Mosok tak gugah nesu, gara-garane nesu tak lokne ngoten lho. Pripun? Tak lokne iki aku kan mancik iki rak mancik panggung to. Nggih. Nek mancik panggung iki ning udan iki nggih deres, udane deres manggone ning Temanggung. Ngerti artine? Mboten. Udan deres ning Temanggung ya. Masa aku manggung ngambung dhuwur ngisor teles ngono niku. Niku nukari teng kula. Lah mriku terus madani kula ki ngenten tak wadani. Alah mboke, kowe kok bojo nek kowe tak rabi golek kaya aku ya angel. Aku riyo ngono to. Nggih no. Lah kula ki nyang pasar Klewer. Tuku Adoh, bekecot. Ya ada no. Nyang pasar Klewer tuku bekecot ngono. Tuku bekecot dadak ning Yo nyang pasar Klewer mergo kuwi dasare apik. Tuku bekecot ning pasar Klewer. Bojoku tak lakoni ngono. Nggih. Ngono to. Lajeng pripun Ora. jenengan? Lek wis lower ora iso nyakot ngono to. Eh. Nek bekecot ya Ya tersinggung. Bojone jenengan bojoku ya nesu. tersinggung ngoten. Aku terus kita dilokne. Nggih. Ah kowe ki wong wis tuwek ku apa lho? Nek ngoten to. Nggih. Masa dilokne lek ngelokne piye kok arep wani-wani. Kowe ki wong tuwek. Kowe ki cara soto babat. Ngoten. Lho kok kaya ngono lek ngelokne. Aku ya ngono to. Nggih. Terus mlayu mriki wau. Lah artine apa lho, Mbok? Aku ya ngono to, kaya Artine penting. napa? Donge napa donge? Donge kuwi aku iki jereke wong wis tuwek. Heeh. Lek Nggih. cara kuwi jenenge soto babat. Wong tuwek iki lek nyengkel ning lawe tahu lho. Soto babat lawe tahu. Lek wong tuwek aja ngengkel, manuk ora mlebu. Kowe tak ambung dhuwur anu ngeser ngebes ora ndak iki tukari. Bek. Aku yo tukari nek karo bojoku. Rodari lho. Nggih. Wong kowe kok ora tau kenal lek tak jeneng Kalau yo. dilanjuran ceblok lho, ratine ngomong. Wong lek jenglek karo aku yo kelar teko bengi ngono lho. Lek ning kula ndak kelingan. Mboten. Mar-mar jugi ning. Anu napa duit entek kula pun ndak kelingan blas. Ya kaya ngono kuwi lho. Molakno ya kaya ngono kuwi molakno iki engko sejene kuwi disambut kembang desa. Nggih. Kembang desa ki ning telu. Napa? Saben desa mesti kembang desa to. Ngoten, Kembang desa ki mesti ayu. Iya to? Nggih, bunga desa. Bunga desa ya kembang Nggih. desa ya bunga desa iki Nggih, kembang sami, desa. nggih. Bunga desa. Ning lek rondo ayu jenenge apa? Napa? Napa Pak? Napa Pak lek rondo ayu? Lek rondo ayu apa? Lek kanggo kowe. Napa nggih? Lek rondo ayu apa lek telu? Napa Pak Markon? Rondo kembang Oh, lek ngoten. ayu. Nek lek kowe ki ayu bojone wong, kuwi lek nyala kaya kembang api, nyalane api to. Nggih. Disawang indah. Ning lek
bojone wong kuwi ya bebayani ngono lho. Bahaya, bahaya. Lah mangkane kudu hati-hati. Enggak boleh. Mulane Boten bareng. biyen lek kaya aku lek selingkuh anu Mbak. Loh, nate to? Lho, jagoan lho. Loh. Wong iki lek pisan pindho tak konangan. Lek lek ping telu konangan, Lah. pindho ngalih. Mulane anakku telecek ae. Lek ping 3 konangan nggih. Lho konangan kok. Lek ping sekawan Kuwi malah nemen. malah nemen. Beh. Ngoten iki lho mulane darani kembang desa iki ngono kuwi, bunga Ngoten. desa iki. Bunga desa, Wong berarti urip perawan ning desa. papat, ya wong Nggih. urip ning papat. Sekawan. Nek sing asli telu. Wong urip kuwi lek papat, sing papat lek dijaluk kasih kuasa mesti dimodar. Nek lek karek telu, kuwi ngerti. Mboten. Lek tukar karo bojo, lek trek bojone angkat ditinggal ae golek desa kan ternyambune KUA kuwi napal ae bojo ternginging. Ngono lho kuwi. Angel lho piye? Angel Pak, angel niki. Angel era kuwi. Pelajaran kula dereng dugi ngriku kok. Alah yo urung. Ya, nggih. Eno yang nglali. Edok-edoke yo lugu niki macak lugu. Yo macak lungguh. Sias menapa menika? Ya niki ngene, Mbak Nggih. Nikar kaya ngapa masyarakat desa Ndomjong iki ben Ndomjong. subur makmur, Amin. jibat-jibur ngoten nggih. Nggih. Adem, ayem, tentrem, segar, bugar ngoten to nggih. Nggih. Lah mulane iki awake iki eneng ngene suasana iki arep kaya ngapa ya diramekne muga-muga berjalan lancar, berjalan baik. Amin. Apa nyucuk tembang iki ya tembang kondang dadi lurah Pindho, Jenengan magang iki. DPR dadi Alhamdulillah. bali ning lurah ku luar biasa lho. Dadi malih. Dadi malih niki sakniki lurah. Sakniki lurah Nggih. nggih. Ning lek jenenge DPR kok lurah kuwi akeh tunggale. Ning siji angel. Napa? Aku ki mantan mandor. Ning sak Indonesia dadi DPR kok ora aku lek mantan mandor. Lah niki lho, sak Indonesia iki lek mantan mandor. Sampeyan takok dalang ki. Ya. Nggih. Jenengan satu-satunya nggih. Ya satu-satunya kok Pertani, biyen berandal Mbak, gledekan. Sakniki. Sakniki Bangga. boten ning lek duwite akeh jamane aku dadi mandor, sakniki ora diutang ning bayare sebuk tak iki. Sakniki niki. Nggih. Lah niki wau. Peteng dedet igam. Nggih, niki wau ngeten. Bocange niki wau wonten titipan saking Demang Domjong. Kali Pak Sekdes pun mantan, Pak Carik Loso niku sampun mantan Sekdes, tapi sukses tokone gede niki wau titip 500 tak saki. Wah, alhamdulillah. Regane Mbah Demang Domjong iki wis nanggep kaya ngene, iki titip 200 wis tak saiki, ngoten lho. Nek kok parane ngene wong salah siji, ya ben ditum dhewe. Nggih. Nggih terus. Sampeyan kula lek bangga ning jero sak niku mengke. Ya nek tak sebakne kene to yo ora no. Boten nggih. Lho lek ketemu Mangke gila lek iki wong urip. dangu-dangu nggih mana wonten ngriku niku. Lah, Wong kan 500 nggih biasane mana? Enggak. Boten. 500 karo 100 piro? 500. 700. 700 Pak. Lah 700. Nggih. Ya tak dadeni 1000 ya dhisik. Alhamdulillah. Ora iki 1000 ini. Loh, 1000 pripun iki? Iki piro? 100. 100. Nggih. Iki piro? 200. 200. 200. Iki piro? 300. Iki piro? 400. Iki piro? 500. Lah 500 ya wis 1 juta wisan pindho. Wali lha kira dadi 1 juta to iki. Kayak iki urung wayah. Masa budrek iki. Ora budrek Matematikane piye? belajar nih. Karepe yo ya aku urung yo mesti no. Nggih. Wes iki tak kendaki Pak Gusik. Ning lho Alhamdulillah. sane iki lho. Pimpinane kuwi lho ya. Nggih, kepala suku nggih. Setor teng Iki kepala piro? suku. 900. Iki piro? 900. Wah, Pindho iki lho. nggih 400 nggih Pak niki nggih. 400 nggih Pak Bu niki nggih. Yo iki tambene amin. Alhamdulillah matur suwun Sing Pak. 700 urung to. Dereng. Yo urung nyanyi lek kabeh Oh. nyanyine ora diratani apa ya arep diprok ini tanggapan wong Oke. dalang kondang ning Domjong kok. Lah Lek nggih. moto-moto ya wis suwi kok diprok apa tambah duit. Masa mek modang medeng. Iya ya Lah, modang-madang ya. Kowe ki ngomong sih kok ngomong di tepes ya apa? duka kula wis pokoke nyawet ngoten Pak. Alah ngono lho. Timbang kedewet. Wes iki ngene, rada Pripun, rene. pripun? Iki podang kuning terusno dhisik, mergo lek Banyol ki aku lek sering Banyol teko ndi iso. Teko telung dina telung bengi mboten telas nggih. Betah. Betah. Sakniki ngene lho, Mbak. Pripun? Sampai kok Kediri ning Galek ning Depok
rampung kurung-kurung mlayu rene mergo sangke apike desa Mbok Ndompyong wis kaya ngene iki sak masyarakate kompak. Kompak. Yo kompak. Niku Pak Jarwo niku yo kompak, kami tuwa garong. Ingkang brengosan menika. Lah nggih. Alhamdulillah. Niku tak omongi alhamdulillah sak kami tuwa iki kelong 18 liyane ning aku kabeh niku wonge.